Kawan-kawan yo Dik ngawut ae. Lah iya. Ngono. Ayo mosok Elisa dan kethek-kethek ora. Ayo Mbak Tuti, ayo. Jengking. Lah dalah. Mengke riyen to Pak Yoyo. Piye Mbak Tuti? Dengarkan dulu, jangan Ah. berpikiran yang negatif. Ayo. Jengking Terus karo mekangkang. Horor kowe iki ora. Enggak Pak Yoyo, dengarkan dulu. Saya tuh selalu punya inisiatif Oh, untuk ngono menuju kuwi. positif. Mugi-mugi bapak-bapak, ibu-ibu tansah pinaringan sehat walafiat, nggih. Murah rejeki, nggih. Panjang yuswa, putra putrinipun soleh lan solehah, nggih. Mesti jenengan ben jam 12 awan mesti mirsani Sakti TV, nggih. Dalange sapa? Wah, kaya ngono kuwi lah. Lah ya ben dina tur alhamdulillah piyayi kene kok ya ora bosen, ora waleh ngono lho, Nduk. Ha iya. Wis muga-muga tetep dadi katresnan, dadi dulur. Wo tenan yen Mediun iki tetep. Ya, heeh. Iki engko ana bintang tamune ana Mbak Elisa Orcaros Alaso ning iki lagi di perjalanan. Insyaallah iki engko ora suwe maneh bakal wis rawuh kok wis WA karo aku. Ya. Kok nganti telat. Sing kleru aku, Nduk. Aku lali tenan. Yen jenenge wong lali mbok di pidana pati ya tetep lali. Ha iya, heeh. Mongko Pak Harminto paring dawuh nalika rawuh ning gubukku, mangke bintang tamune Mbak Elisa anggarane sementen Pak Dalang. Oh nggih siap. Mbak Elisa ya wis tak telepon. Ha iya. Lah kok sore mau Mbak Elisa iki WA karo aku napa anu Pak Dalang kula mangke tumut jenengan. Aku ndelok tanggalane ora enek bintang tamune wong rada sambatan. Ha iya ngono. Ora Mbak, engko aku iki wayangan klasik tanpa bintang tamu. Wong nggih pun Pak Dalang nggih pun berarti kula kleru le nyerat ngono. Bareng tekan lokasi aku ndelok spanduk wayangan Dalang Cahya Kuntadi, bintang tamune kok Elsa. Elsa DKK dan kawan-kawan. Iki berarti dudu Elisa iki berarti wong Elsa. Tak kira iki mesti L300 apa-apa ngono. Ayo, bareng panitia iki mundhut prisa lah Mbak Elisa. Lho, estu to, Pak? Ah, estu jenengan pun mudhiyen pun pesen kalian jenengan. Waduh, mudyar iki aku. Mongko aku tangi turu mau. Ya, heeh. Langsung telepon Mbak Elisa, "Mbak, aku sing kleru, Mbak. Jenengan dalu niki teng pundi? Kersa mboten kersa mang bidal teng Mediun yen mboten kula diantemi tiyang kathah, Mbak." Ya, heeh. Pun sakniki mang bidal. Ya. Jane Mbak Elisa mau kaya wis emoh. Heeh, mergo aku wis muni ora mau. Ning gandeng dheweke iki Mbak Elisa ning kene lak kondang to. Dheweke iki lek sayang karo aku iki ora umum. Ya, heeh. Le tresna karo Cahya Kuntadi iki ora umum. Mula ya brabat mangkat saka Ngayogya mau bar magrib. Iki tak WA dhewe wis cedhak karo lokasi. Insyaallah ora suwe maneh wis teko kene. Ya, heeh. Nyuwun pangapunten dumateng sagung para panitia. Pak Suparno ngapunten, Pak Maryono ngapunten, Pak Harminto nggih nyuwun pangapunten asli lali. Sakjek jumlek kula lali nggih nembe niki. Ha iya wis ngapunten ingkang agung. Menawi badhe dipun potong monggo wong nyatane sore mau wis dilunasi. Ha iya. Ha iya, heeh. Slendro Sanga Kase Mediun. Ya, heeh. Ya. Mediun Jakarta, ya ta. Janji rukun tetep merdeka. Ya, ben sapa sing ngadeg? Umi Hafifah coba kaya apa? Yo, dados. Senduk Umi, sampean men percaya lamun to piyayi Mediun ki piyayi sing budaya, piyayi sing nyeni. Nggih. Saiki bapak ibu ingkang lenggah sing apal. Nggo Pak Bu nembang panas-panas mlaku niki nggih. Sing apal nembang sareng, sing apal tur kersa nembang kula dongake rejekine saya tambah akeh. Amin. Dibantu karo sinden-sinden nek kono wis lancar awake dhewe saya lirih ngono ya. Yo. Panas-panas mlaku. 1 2 3 yo. Panas-panas mlaku ora nggawa payung. Jos. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Bapak Ibu sedaya. Wah. Sik, kene kurang banter kene. Sik, sik, kene niki lagu jenengan lho iki. Iki yo donga Madiun Jakarta, janji rukun tetep merdeka. Yo mriki bareng. Satu, dua, tiga. Panas. Heeh. Ya. Janji rukun elok tenan. Sik, sik, ngene, Om. Pripun, Pak? Menawi wonten salah setunggal ibu-ibu kersa minggah mriki nembang niki ijen, kula sangoni 200.000. Ayo, ayo. Sapa? Ayo. Monggo, Bu. Ibu-ibu, ibu-ibu. Ibu-ibu, ibu-ibu. Ayo. Salah siji sik. Alah, ndang ngacung ketok melek butuhmu akeh lho, Bu. Ayo iki, ya iki. Kuwi Om, kuwi Om. Ah, Bu, saged mboten? Ngati-ati, Bu, ampun kesusu. Ayo. Aja keburu nafsu, malah glundung, malah tombok kok. Awas, awas, Bu. Gocek Om, gocek Om. Waduh. Mriki, mriki, minggah mriki. Minggah, nggih. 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 Cang simik sik. Nggih. Assalamualaikum, Bu. Mikipun dipun caketaken. Mik niku nggih caketaken tutuk nggih. Ampun ado-ado. Jenengan pun sepuh ketoke karo mik kok wis gila modele. Asmanipun sinten, Bu? Bu Kamijah. Bu? Bu Kamijah. Bu Kamijah. Nggih. Kamijah. Nggih, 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 nggih. Daleme pundi? Kula Tiron Nglames. Tiron Nglames. Nggih. Tasik kagungan garwa? Tasik. Nggih. Putra pinten? Kalih. Kalih. Kok Tiron Nglames iki tebih to keng mriki? Nggih. Kok nganti keroyo-royo dugi mriki niku sebabe napa? Kula nggih. Heh? Kosik to, Pak, kosik. Tak takoni iki bujah iki kok. Pripun? Kula nggih remen seni ngoten iki. Remen seni. Wonten Pak Cahyo kula nggih. Rawuh. Wah, rawuh. Nggih, ngrawuhi nggih. Wah, nggih, nggih. Sing disenengi saking Pak Cahyo napanipun, Bu? Napa, Bu? Ganteng. Ganteng nggih. Gantenge lho. Kuwi lho buke surungokno aku iki lumayan yo an. Ngono ning omah kok getaki ae. Ya, ya. Nggih. Bu, Bu, ngapunten, Bu. Jenengan niku lho, Bu, kok tetek men ngomong bojoku ganteng. Mongko nek bojone ning kene lho, Bu. Nggih. Wong fakta nggih, Bu nggih. Nggih, mboten napa. Putrane pinten wau, Bu? Kalih. Sing bajeng? Bajeng pun mama. Pun mama tegese pun mboten nyuwun ragat jenengan. Mboten. Sing nomor loro? Tesik bujangan. Bujangan. Nggih. Kakung napa putri? Jaler. Jaler. Iki biasane wis nyambut gawe dhewe to niku? Sampun. Sampun. Jenengan diopeni kalih garwane jenengan. Berarti rene ra butuh dhuwit berarti. Bojone ning griya. Nggih. Nggo, ayo sakniki nembang riyin mangke, ya. Nggih. Panas, panas mlaku ora nggawa payung, sandale diseret dlamakane mlendung, Surabaya keker musining Madiun, Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. Apal tenan lho. Ora mandeg blas lho, apal jenengan, Bu, Bu. Nggih, kula dongaaken jenengan panjang yuswa. Amin. Jenengan donga kalih dhuwit milih ndi? Mriki lek ngoten saliman kalih Pak Dalang riyin lek ngoten. Nggih. Salaman mriki nggih. Yuswa pinten? Yuswa pinten? Pun lahiran swidak gangsal. Swidak gangsal. Niki mangculke to kok banget dicekel terus. Niki tandha tresna nggih. Tandha tresna kagem panjenengan nggih. Nggih, nggih, nggih. Benjing mirsani melih teng Sakti TV nggih. Nggih, matur nuwun. Mbah nuwun nggih. Luar biasa lho ngono kuwi. Ha iya. Engko lek gara-gara enek sing wani nembang neh ganti mbah-mbah kakung, engko tak caosi neh. Ning gara-gara engko. Ha nggih. Wah, nggih, matur nuwun, Bu. Wah, munggah panggung kok. Ayo, ayo. Sandale ya nekermen kok ayo. Ayo. Piye ngono ki, Om? Piye? Ya ngono. Nggih, saya sanget nggih, Pak. Ternyata warga Madiun niku sami budaya. Nggih. Buktine? Buktine lho sedaya jenengan jak nembang panas-panas mlaku sami ngertos, sami saged. Sakniki Kowe iki sesuk isuk apa kurang entukmu ya wis semono lho. Heh. Lho, tapi kan Isih kula kurang. Nggih saged panas-panas mlaku. Lek ngono sing keri dhewe, Madiun Jakarta iso mak ganti alamat liya apa ora? Madiun genti ngendi ngono iso ora? Lek iso engko gampang tak tambahi isuk-isuk. Ayo. Lek iki mau genah Madiun Jakarta janji rukun tetep merdeka. Lek kowe apa, Njal? Jogja. Oh. Madiun Jakarta. Ya liyane Jakarta. Liyane Jakarta. Heeh. Jogja. Lho dibocori lho Madiun Ponorogo lho, ayo. Wah. Madiun Ponorogo janji rukun tetep santosa, gampang ngono kok ya. Yen ora nyontoh karo Pak Hari Wuryanto iki lho, Pripun? Madiun Ciamis janji rukun tetep harmonis lho. Tepuk tangan to Pak Hari Wur. Ya ngono kuwi. Kowe Madiun ngendi? Ayo, aja mong gudhe lho kowe. Mboten. Madiun ndi? Ayo. Madiun Guyangan. Endi? Madiun Endi? Kedap. Madiun Madiun Semarang janji rukun. Janji rukun semua senang loh. Oh iya. Loh, betul. Heeh, ning kowe mundak-mandek kok marahi ora. Madiun Semarang janji rukun semua jadi senang. Kurang apik kuwi. Napa? Madiun Semarang pengen rukun nanggap wayang. Lho, ngono kuwi. Ha iya, saiki ngene Om, sampean bawa pangkur caping gunung, ya toh. Nggih. Engko nggen langgame jenengan karo Pak Hariwur tak aturane mrene ning sampean bawa sik. Nggih. Mergo Pak Hariwur mesti anggere paring dawuh lumantar YouTube mesti ngersake ya kuwi caping gunung elingo dek jaman berjuang. Nggih. Sampeyan bawa Pak sik. Hariwur siap-siap nggih, Pak. Oh. Siap-siap ngopo? Mboten siap-siap mengke kan badhe anu to, badhe minggah ngoten lho. Oh, iya. Mesti nembang. Tratap ya aku. Yo ben gayeng dijenglengke Umi Hafifah ya. Ya, Nduk. Saben bengi nyawang kona. Timbangane turu sore. Wah, mak teratap aku. Iki bocah to iki, Pak e. Wah, asem iki kaget aku le, tak kira penampakan e. Wah, bocah iki ketok mripate tok ge ireng e cah e. Kaget aku ya. Ya le, ya wis, heeh ndelok wayang ya le. Nggih. Nah. Wah, mak jelek e. Tak kira arep nyolong lato-latoku e. Salah. Ayo. Ya Nduk Om, ayo. Yen memajang amung karo janur kuning, janur kuning, janur kuning. Bob, sing dosa aku, sing kleru aku, tak njaluk ngapura sik aku. Pokoknya maaf, seribu maaf ya, Mbak. Aku tenan, aku ora sengaja, ora jarak tenan. Aku njaluk ngapura, aku sing dosa. Ora kok njur aku nyepelekne jenengan mau awan. Ah, nanti malam saya ikut, aku kok hukum apa gelem. Lek perlu kok perkosa ora masalah. Tenan aku. Pokoke maaf ya, maaf, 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 maaf. Maaf. Aduh, ngene iki jan aku iso kaya ngono to. Ayo. Bu Kesi marahi ngono lho, ora. Kudune lek bintang tamu sing ngurusi sampean, lah aku malah kleru-kleru Lho, ngene lho. Nyuwun sewu, Pak Dalang. Ngopo? Biasane kan sing ngurusi lek bintang tamu ki ya aku. Ning kok khusus Elisa kok sampean dhewe, enek apa sih sebenarnya? Lah iya, aku akhirnya terus lali ngene iki lho. Lah ya kuwi marai. Ayo, wis ben pinarak sik mesake Silakan, kuwi. Ibu El. Menggah-menggah si an ayo. Wah, jan ben ditutukne sik caping gununge sik. Ayo, ben nata rasa dhisik karo nata pikir Mbak Elisa. Heeh, wis bar iki aku dipidana apa ae gelem. Ayo, heeh. Ya, Om. Jane mau bengi lak awake dhewe ning Darmareja. Ya. Karo Kang Rajamala wis dilekne. Mosok hari koperasi ora nek bintang tamune. Aku ya njawab ora enek. Medione senengane klasik, aku wis ngono. Bae aku sing luput. Ha iya. Wis muga-muga ora prengat-prengut. Heeh, jan weh. Tulisan ning jaba iki mari ya Elsa dudu Elisa iki lho. Ha iya. Elsa iki lak ya mobil to. Ha iya, sing biasane ditumpaki to. Ha iya, ngono kuwi. Pokoke maaf, beribu maaf. Ha iya, heeh. Ya Nduk Umi, yo. Panas udan. Hop, saka Mbak Lia, parian sik Mbak Lia. Monggo tentang hari koperasi boleh, tentang KUD Tani Jaya boleh, ngrenggo Piyai Sawan juga boleh. Bebas. Ya, Mbak. Beli pepaya, Beli pepaya. Pepaya dicampur es. Kuwi rasane piye kuwi engko? Seger ta, Oh, Mas? seger, iya cocok karo hawane. Terus KUD Tani Jaya semoga tambah sukses. Elok. Allahumma amin. Lanjut. Ayo, iki mau sing arep mbanjeli Mbak Elisa ya iki. Ayo. Mangkele Mbak Elisa mboten dugi wakile kula. Ayo. Kan Elisa dan kawan-kawan. Lah iya. Saya kan kawannya. Heeh. Iya. DKKI dudu dan kawan-kawan ya Dik, ngawut ae. Lah iya. Ngono. Ayo mosok Elisa dan kethek-kethek ora. Ayo Mbak Tuti, ayo. Jengking. Lah dalah. Mengke riyen to, Pak Yoyo. Piye Mbak Tuti? Dengarkan dulu, jangan Ah. berpikiran yang negatif. Ayo. Jengking Terus karo mekangkang. Horor kowe iki ora. Enggak, Pak Yoyo, dengarkan dulu. Saya tuh selalu punya inisiatif untuk menuju positif. Waduh. Alah. Diatur, arep banjuli Elisa Rasido lho. Ayo. Terus piye terus e? Jengking karo mekangkang, Ah, ah. timbang padha mbeling, monggo sedaya mirsani wayang. Ya. Allahumma amin. Matur nuwun untuk Yuyu Kangkang. Ayo. Ayo istriku, ayo. Bar iki pokoke bintang tamu urusana dhewe, Bu. Aku arep melu-melu, tak lali neh. Ayo. Kapokmu kapan? Ayo. Ayo, Bu. Ayo. Ana jamur neng pinggir sumur, nderek Pak Hariwur, Kabupaten Madiun semakin makmur. Allahumma amin. Sik melih ibu-ibu nggih, Bu nggih. Allahumma amin. Sindene men meneng jenengan. 1 2 3. Ngono kuwi, ngono lho. Ayo apik. Guyon ora. Sip Bu, sip. Ayo. Terus Mbak Winong Nawangsih, yo. Ya yo ya yo. Mbak Elisa. Mbak Elisa. Diwayuh Pak Cahyo. Yoga. Kita padha setuju kabeh ya. Rumangsamu, aja aneh-aneh to, nong. Ucapan adalah doa. Mulai nganti kelakon tenang rumah sama aku ora seneng apa piye. Malah ora nggih. Ning iki lho jawabane iki lho. Ayo jawabane iki lho mesti apik lho. Lho. Koperasi Tani UKD apa? UKDW ayo Baleni sik, wong arep ora ayo. Malah koperasi UK-UK ora ayo. Kene lelembut kuwi ora ayo. Ayo. Ayo Mbak Elisa ndang. Mbak Elisa diwayuh Pak Cahyo. Koperasi Tania Jaya. Iki malah Pak Karno Tania Jaya iki piye maksudmu ora? Oh Tani Jaya ya. Jaya. Oh ya. KUD. Ya diulangi. Berat iki saiki. Jane ya ayu, suarane apik ning pekok. Maaf. Baleni, tak baleni meneh Mbak Elisa. Beh, aku sing ra penak iki lho bulan baleni lho. Terus diwayuh Pak Cahyo. KUD Tani Jaya. Mugi tambah bagya mulya. Ayo Bu. Allah. Nah, elok. Lintang. Ayo, iki mesti bocah iki agamis kok cah iki ya. Ayo. Kula mboten neko-neko, Pak. Wah, ya kudu ngono. Ayo, nganti neko-neko Mas Larso ndak nesu. Mas Larso. Ora. Ayo. Rekake bocah WA nembung ya, Pak, mesake. Heeh. Ya, Tang. Dolanan Tamiya. Dolanan Tamiya. Karo Mas Larso. Lah. Heeh. KUD Tani Jaya. Mugi sukses sak laminya. Nggih. Yo, Allahumma amin. Top, nggih. Larso meni. Malingkang. Ayo. Awakmu, ayo. Ayo. Iki lho, rungokne. Disemayani. Semayani, ya. Kok mundur-mundur. Waduh, mesakne Om, ayo. Mugi sedaya para petani tandurane subur makmur. Ya. Allahumma amin. Apik. Yo, terus lah, Om. Ayo. Panas udan aling-aling caping gunung. Satin? Hoi. Latihan wadon sarta swara suling swara Kula nyuwun kanthi sanget mewakili warga masyarakat Sawahan Madiun mriki mboten ketang namung sak gebiaran, monggo tindak dhateng pepanggungan paring dawuh lan ugi nyekar sesarengan caping gunung wonten ing pepanggungan mriki. Ya. Monggo Bapak, para masyarakat nyuwun tepuk tangan untuk Pak Hariwur. Nggih. Monggo monggo Pak Hariwur. Monggo mriki kula entosi. Penontone wis ngenteni Pak Hariwur katuran mriki. Pak Hariwur matur nuwun. Ayo. Nggih. Nggih lho piyayi adem kaya ngene iki. Ayo nggih. Nggih. Sungkem kula, Pak. Nggih, sami-sami. Nggih. Monggo. Niki langsung mawon soalnya pun hafal. Pun hafal sedaya nggih. Sing penting guyub rukun ngaten nggih. Nggih, amin. Nggih. Selamat ulang tahun Hari Koperasi yang ke-77, mudah-mudahan koperasi maju, Indonesia Mas. Ngaten nggih. Amin ya rabbal alamin. Benjang ulang tahun Arta Kencana menika Oktober lokasinipun wonten pundi rencana, Pak? Kosek to ana wong golek butuh kok ya dibuyu lho. Dateng anu wilayah Kecamatan Wonoasri, Bang. Wonoasri nggih. Dados wonten kantor pusat mriku wilayah mriku. Nggih, insyaallah. Nggih. Oktober nggih, Pak nggih. Nggih. Nah, aman. Tetap sehat selalu, amanah dan barokah Pak Hariwur. Nggih. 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 Caping gunung. Nana nana. Ya. Dek jaman berjuang lopo. Nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Pak Hariwur. Luar biasa menyatu dengan budaya. Nggih. Nggih. Lah, napa kok repot-repot, Pak? Matur suwun, Pak. Nggih, sembah nuwun Pak Hariwur. Wes lemah teles. Nggih. Mugi-mugi tambah barokah dan cair-cair. Matur suwun, mbah nuwun. Ayo, sing penting tetep sehat lan ugi tansah pinaringan sabar lan kawicaksanan. Tenan. Wis arep golek sing kaya apa to, Nduk? Nduk wis tentrem rahayu kaya ngene kok. Ayo, Yo, pun mari kesel, Mbak. Aman? Aman, oke. Oke, para pirsawan yang budiman. Selanjutkan kita tampilnya. Alhamdulillah. Selamat malam Sugeng Dalu, Macange Yulimbo ingkang kula tresnani. Aduh. Ah, jan mati kutu aku wisan ayo. Ndi kutune mbok tak jupuke kene. Aja. Nggih kukur-kukuran kok malah ora nggih. Bidal king Ngayogya jam pinten king dalem? Wow, jam sekitar jam 7 karena ada infonya sekitar jam 6 tadi. Nggih. Pak Yoyo kan masih belum jelas tadi. Iya. Jadi jam 6 Mbak ternyata panjenengan betul bintang tamunya. Waduh, aku wis arep ning mall. Yen neng mall sampean malah kelangan duit, lek rene malah entuk duit, Mbak. Lho, ngono kuwi. Kula niku kan sesuai dengan asas koperasi, asas kekeluargaan. Betul. Ya, jadi sing penting ki ya aku seneng karena ya di sini bukan kok saling menyalahkan satu sama lain, tapi iki dinggo ngrumaketake antarane nggih panjenengan kula Bu Kesi ini adalah kesempatan untuk kita bisa kolaborasi bersama. Jadi kesempatan kudu tetep mangkat ngaten. Iya. Mongko kula bingung tenan lho jam 12 Pak Cahyo. Mangke dalu kula niku napa tumut panjenengan napa mboten nggih kula WA ngaten. Oh kula mboten ngejopin jenengan Mbak. Waduh langsung sakit hati, langsung seragamku tak guak kabeh ra sida wis koperku tak guak aku lunga aku. Heeh. Sekarang nggih ngaten niku Bu, Pak Cahyo niku nek pun wonten sik enggal melih ngaten nggih sik nomor kalih niku dipun lupakan ngaten lho. Biasane ngaten nek nomor 1 ya kudu kelingan mergane sing pisanan ketemu ya kuwi. Terus nek nomor 2 ya pas lagi arep ngentukke wae piye carane ngono to nek sik nomor 2. Tapi nek wis entuk sing nomor 3 3 niku sik nomor 2 sik paling mesakake. Lah niku lho sing masalah. Mboten, Mbak. Jenengan niku tetep yang baru dan yang terbaru. Ngoten niku. Masa sih? Nggih. Lah jare Rosilpi. Eh. Ora, tetep sampean. Loke sampean ngono lho. Wis komplit ngono kuwi. Ora arep ngarah liya-liyane. Ya. Sik, Mbak, mau to? Akhire bar kuwi lek jenengan ra sida mangkat. Apan mau? Kula kan juga nanjihkan ke Bu Kesi. Bu Kesi, apa saya dijawab sama Pak Cahyo karena saya mencatat itu Januari, tulisannya Pak Cahyo wonten Madiun. Oh, Januari yang lalu. Yang lalu. Dadi wis job suwi banget. Dadi ana job mlebu 5. Kuwi tak tolak kabeh. Kula nderek Pak Cahyo. Kono njaluk job. Kula nderek Pak Cahyo, ngapunten nggih. Kono njaluk job, ngapunten kula nderek Pak Cahyo. Tekan kene Pak Cahyo, kula nderek jenengan. Ndak modar, aku langsung glundong aku. Wah ya ampun rasane kok ditampar aku. Lah ya mulane aku lek wis njaluk ngapura wis minta maaf to, Mbak. Delalah aku mau maca WA-ne sampean, nalika WA aku tak lebokne WA-mu mau. Kuwi iki anu, aku iki pas tangi turu. Dadi antara sadar dan tidak iki kenapa ini Elisa iki kok ngomongne Januari, tak kira Januari tahun ngarep, aku tadi bingung. Kula niku kan kenilii sik riyen chatnya, Pak tolong dicek chat kita waktu Januari. Oh, chat saya sama kamu yang dulu-dulu udah saya hapus. Saya aku tabak ngono. Mbak, sumpah. Atiku keloro-loro sih. Mbak yakin ya, asline aku ora menghapus chatku karo chatmu. Tenane. Sing menghapus Bu Kesi lho, Mas. Nggih. Yo. Mboten iki namung nggo gojekan kemawon. Nggih, terus mau to tak telepon mau bar maghrib. Terus piye jenengan wae tak telepon mau? Ya itu, tadi saya habis ya udah nggak apa-apa. Saya besok karena ke Ponorogo jadi nggak apa-apa aku pijet langsung pijet bar pijet aku arep ning mall ngono to, arep healing ngono. Terus kok entuk telepon, waduh lah iki koperku barang isih ketinggalan. Ya wes aku langsung ambil dan segala macam aku dandan ning dalan ngono ya karo jalan. Nggih, terima kasih lho Mbak. Artinya saya masih diselamatkan oleh Allah. Upamane ya jenengan tak jawab bae nggak bisa saya sudah ikut dalang ini. Otomatis lak bengi iki renek bintang tamune. Itu adalah kesalahan besar di bidang manajemen saya. Karena Tuhan masih cinta terhadap saya, maka malam ini kita masih dipertemukan di sawan. Nggih. Kula nggih mboten namung Tuhan sik tresno kalian panjenengan kula nggih tresno. Ah nggih. Ya harus ngono nggih. Nggih Kang Baku niki saged sowan mriki wonten Sawahan, matur sembah nuwun lan luar biasa ini ulang tahun koperasi ingkang kaping 77. 77 pitong-pitong piye ora? 77. Nggih. Saiki belajar basa Jawa sing apik, Mbak. Ayo njajal sampean ngucapke selamat sukses kagem Tani Jaya. Ayo njajal. Kagula ngaturaken selamat sukses katur KUD Tani Jaya Jaya Jaya. Ho ho. Iki ayo-ayo koclok iki. Aku ketularan Dewi Persik. Ayo Persik. Moga-moga inggih menika di sela-sela ada banyaknya media digital ya untuk kita punya e-commerce dan segala macam iso golek ono pay letter dan segala macam ini untuk petani teman-teman yang ada masyarakat desa isih mempertahankan koperasi unit desa lah kuwi poin plus mergane ngopo nek koperasi kuwi iso nyangkuyung satu sama lain mergane kuwi asase kekeluargaan. Dadi nek misale arep nyambut gawe indilalah modalnya kurang lah kuwi iso diewangi karo koperasi. Nek misale arep golek modal utawa golek alat utawa apa ubo rampe liyane dilalah ra ono duwite iso direwangi koperasi. Ning koperasi kuwi sakjane kan duweke anggota kuwi kabeh. Dadi sing ngewangi ya dari kita oleh kita untuk kita kuwi ya koperasi kuwi. Luar biasa. Tepuk tangan untuk Mbak Elisa. Cerdas tenan lho. Aku mbiyen mantan ya melu koperasi terus sing tak anteni mung siji. Apa? SHU. Iya. Oh, sisa hasil usaha. Heeh, padha aku ya ngono. Nggih, nika nggih luar biasa untuk yang masih mempertahankan pokoknya dinggo membangkitkan perekonomian masyarakat desa secara bersama-sama nganggo koperasi. Nggih, sip, luar biasa. Alon-alon ya Mbak karo nembang, nggih. Menika wonten Nawala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Ing wekdal dalu niki kula nyuwun menika kula aturaken dumateng para pamirsa ing wekdal dalu niki. Semoga Pak Cahyo Kuntadi dipun paringi sehat, banyak rejeki, krumadang karajaya selamanya. Amin. Dari Pak Harsono saking Dukuh Benguk. Nggih Pak, leres. Dukuh Benguk, Desa Labean. Cabean. Cabean toh? Kula wau muni pripun? Labean. Labean niku salah, sing bener Cabean. Cabean komunitas nggih. Persatuan Penyandang Cacat. Wah, nggih. Pak Harsono, wassalam. Nggih. Siap, matur nuwun. Nggih. Udang kuning ya, Pak? Siap. Nah, nggih, udang coba. kuning. Nggih, coba kaya apa? Karo ki tombo kangen. Nggih, monggo. Mbak Elisa Orcarus Alaso yang insya Allah tidak lama lagi beliau akan menghabiskan masa lajangnya menikah dengan pria yang dicintai. Ya, iya. Amin. Pengestune, Pak. Heeh. Siapa tuh? Pun duwe niku calon, Pak. Nggih. Ngaten niki lek butuh hiburan mawon nggih, gojek mawon nggih. Nan. Hah? Nadyan wujud temong peksi Nano. Agawe taline brata alus manis nang make. Ampun kesupen, Mbak, calone tanggal 30 Desember awake dhewe duet neh. 30 Desember. Nggih, Wis fix positif apa ora? Pun DP kok ya Ora positif. sido iki abot lho, kuwi mayang lho, ora mung bintang tamu lho, engko ora Mbak ra sido. Sido lek kuwi asli lho. sing sido. Heeh, tenang. Iya, Ayo. oke. Nggih. Wasawe gangkung lana Nonano. Lek isi podang jenar iba bunga henga tiku nyanding bisa dadi tombo. Nggih. Dilanjutkan lagu Podang Kuning. Ini adalah doa terbaik untuk KUD Tani Jaya. Podang adalah burung yang bisa terbang, kuning adalah emas. Semoga KUD Tani Jaya bisa terbang tinggi menuju zaman keemasan bersama Pak Hariwur. Mantap. Mbak Elisa, yo Podang Kuning dados. Esuk awane matur nuwun. Ah, luar biasa. Mbak, tanggapan rodok gragapan ning tetep semangat luar Oh, biasa jenengan. jelas, tetep on terus. Tegese jenengane priyayi profesional ya ngono kuwi. Sama profesional. Profesional. Ya Nggih. itu, ya sak iso-isone. Yang penting itu tuh kita bisa membuat energi positif. Nah. Dadi iso nularke ning masyarakat. Wong ya masyarakat iki direwangi teko royo-royo adoh kono adoh kene direwangi tumplek-blek saoke wo. Sik. Sampean kleru. Tumplek blek. Iya, Ayo. maksudnya sak katahe diyang menika tumplek-blek kathah. Sanget nggih. Lah niku kan mereka di sini untuk melihat, nonton ya nonton tuntunan sak tontonane. Nah, Dadi ya sebaik mungkin apa sing dikarepke iso diberikan kan Nah, iya, ngono. betul. Wah, luar biasa, elok tenan. Jenengan enten pamundhut mboten? Ya. Lah ngoten niki jenengan ben dikancani karo Mbak Winong Nawangsih kalian Mbak Lintang Pambayun niki. Mbak Lintang nggih. Nggih. Larso le ndelok. Wis wangun lho LL ya. Ah, iya. Ayo, biyen nembung Umi ditolak. Ditolak. Winong tolak. Ayo. Lintang tolak. Sing genah gelem Tutik sok. Iki jamu kowe. Tok, gampang oleh-olehane. Ya berdiri nduk cah loro. Ayo, Winong. Saiki ben awake dhewe ya ben iso diarani dalang gaul ya to. Ngaturke lagu-lagu ala sekarang. Nggih. Kitir Sumilir. Wah, iki apik lah iki genah ya. Coba kaya apa. Winong Nawangsih sehat semangat ya, Nduk. Semangat, Pak. Semangat. Semangat sekali. Mas yo bladek kuwi kudu di Bladek. Bladek kok bladek bladek. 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 Kudu diatur piye carane iso turu ya nek awan nek mbengi soale melek. Iya, melek, Mbak. Melek. Kuwi maksudnya gitu Winong. Lintang juga. Iki piye Ya, ya? siap. Tadi malam ikut Pak Cahyo juga. Tadi malam bobok. Oh, bobo. Ya. Ya berarti kowe saiki sing senggar brekas waras kowe ya. Nggih. Ini kan rada ngantuk setetek ya. Iya, setitik. Teteke sapa? Winong malah dibenakne ora. Senengane ora. Maksudnya tuh sedikit itu loh. Kalau kamu kan berarti on sekarang. Iya. Ya gimana? Insya Allah. Kesannya nek nonton penonton ngene iki menambah energi kan? Bikin semangat. Bikin semangat. Apa meneh ditunggu karo Mas Larso. Iya. Jangan gitu. Heeh. Dadi ngene, Nduk Lintang, Mbak Elisa karo Mbak Winong. Malam hari ini orang berduyun-duyun ini untuk bahagia, ya toh. Mula awake dhewe kudu iso menghibur sing kanthi sak becik-becike supaya sing mirsani kabeh iki bahagia. Yen bahagia pikirane dadi padhang, atine dadi seneng, otomatis sesuk nyambut gawe saya sregep. Yen sregep nyambut gawe akhire rezekine melimpah ruah. Lha kuwi lho, ngono kuwi. Berawal saka bahagia. Oke. Kita memberikan sebuah lagu Kitir Sumilir. Nggih, coba diaturake. Yo. Monggo Cok, Madangkara Group. Yo, Kitir Sumilir. Dados.